Wanita nyolowadi ing telpon. Uwes sesasi punjul, wanita nyolowadi sing tetepungan lumantar telpon. Tansah ndadekake penasaran atiku. Meh saben bengi, dheweke nelpon aku tanpa kendhat. Saben nelpon bisa 2 jam nganti tekan 3 jam. Malah saiki dheweke wis wani nelakake katresnan marang aku. Aku dhewe durung wani nglagati katresnan mau. Amarga pancen aku dhewe durung nate adu arep gapruk rai karo dheweke. Iya mengko yen narik kawigatanku, yen ora, apa malah ora dadi cilaka. Nanging menawa arep nolak, aku ya ora wani. Dikira natoni atine dheweke. Malah kerep dheweke ngomong yen ngerti acaraku saben dina. Nalika aku nglatih bal-balan ning Sleman, dheweke cerita jarine melu nunggoni aku nglatih bal-balan. Nalika bab mau tak krosek ulang karo kancaku sing melu nglatih bareng aku. Apa bener dheweke weruh cewek sing ngadeg ing sandingku? Banjur kancaku mau ngomong yen ora meruh cewek ngadeg ning sandingku. Iku mau kang ndadekake rasaning atiku sangsaya penasaran marang dheweke. Ana maneh nalika lagi ning kampus. Jarine dheweke yo ngerti yen aku lagi kuliah. Malah jarine aku lagi presentasi. Dheweke yo ngerti. Pancen wektu iku aku lagi presentasi. Bubar rampung kuliah, aku lan kanca-kancaku terus tumuju menyang kantin. Dheweke yo kandha yen ngerti aku lagi padha menyang kantin. Nalika kabeh mau ndak takokake balik marang dheweke. Kenapa kok ora aruh-aruh marang aku lan nemoni langsung aku. Kandhane yen dheweke malah wis ngawe-awe marang aku. Nanging nganggep aku ora nanggapi pangawene. Aku dadi bingung karo kabeh sing diomongake ing telepon mau. Nyatane pancen aku durung nate ketemu dheweke. Nanging dheweke rumangsa kerep ngetutake kegiatanku saben dinane. Aku dadi sangsaya penasaran marang wanita sing aku jenenge Katarina lumantar telepon mau. Nganti sawijining dina nalika aku kepengin ngontak dheweke. Nanging pulsa HP ku kentekan. Mula aku nyoba nyilih HP-ne kancaku kuliah. Sebut wae jenenge Mul. Mas Mul, aku nyilih HP-ne sedilo. Isih ana pulsane to? Pitakonku. Aman. Nyoh, iki HP-ne. Sakwise ngono Mas Mul masrahake HP-ne marang aku. Ora let suwe, enggal nglebokake nomere Katarina, wanita sing ndak anggap nyolowadi, menyang nomere Mas Mul. Sakwise rampung, HP ndak balekake marang kancaku mau. Lan lali ora ndak busak. Ora kanyono, Mas Mul nelpon balik marang Katarina. Sakwise takon marang aku, sapa sing di SMS. Katone Mas Mul penasaran karo sing jenenge Katarina mau. Mula dheweke enggal SMS marang Katarina. Malah Katarina uga banjur nelpon. Nanging jebule Katarina ora nanggapi SMS lan telepon saka Mas Mul. Nanging wong lagati telepon saka aku. Jarine Katarina, dheweke luwih tresnani aku tinimbang Mas Mul. Amarga aku luwih ganteng. Aku malah dadi GR dhewe. Saka omongane Katarina. Suwalike Katarina jengkel marang aku. Kenapa nomere kok nganti diwenehake Mas Mul? Aku kondo yen nalika iku pulsaku entek,
lan kepeksa nyilih HP-ne Mas Mul. Sidane nomere Mas Mul karo Katarina di blacklist. Telung dina candhake ing tengah wengi uga. Dheweke telepon. Ing telepon mau ngajak aku supaya gelem melu dheweke menyang Jakarta. Niliki bapakne sing lagi gerah. Katarina kepengen aku ngancani dheweke menyang Jakarta niliki bapake. Malah Katarina gelem ngampiri aku. Gandeng dipeksa, aku sidane gelem. Aku njaluk supaya sesuk awan Katarina ngampiri aku. Sidane sesuk awane kanthi jam sing wis disepakati. Aku wis toto-toto arep diajak dheweke lunga menyang Jakarta. Sak jam ndak tunggu dheweke ora teko. Aku isih sabar. Kerep dalan ngarep omah ndak ungak. Sapa ngerti dheweke wis teko. Ning ora ana siji-sijia sing neng dalan arep mampir neng omahku. Nganti 3 jam dheweke ora jedul-jedul. Aku banjur nesu-nesu dhewe. Sidane ndak tinggal lunga amarga mangkel. Ora sida lunga. Wayah bengine dheweke langsung nelpon. Aku sejatine wis wegah ngangkat HP amarga isih rumangsa mangkel. Bola-bali dheweke nelpon. Sidane HP ndak angkat. Halo? Omonganku cekak. Mas, jenengan kejem ya? Aku wis nang omahmu luwih 3 jam. Kok ora dimanggakake mlebu? Yen ora dimanggakake, mbok yo awake dhewe enggal mangkat. Kandhane karo nesu. Aku malah muntap melu nesu. Loh, sing kudune nesu ki aku jeng. Wong aku wis nunggu sliramu 3 jam luwih. Sidane Katarina tetep nesu lan nyalahake aku. Amarga ora sida menyang Jakarta. Sidane bapakne ora ketututan lan tilar donya. Dheweke rumangsa sedih atine. Krungu cerita mangkono mau, sidane atiku melu luluh lan trenyuh. Kepeksa nesuku ilang lan meneh kawigaten meneh marang dheweke. Gandeng bapake arep disarekake nang Jogja dina sesuke awan. Pase ing dalan Kaliurang kilometer 10. Mulane aku dijaluk bisa takziah. Lan sadurunge layat, aku dikon ngampiri Katarina sing kandha yen omahe ora adoh karo rencana papan makame bapake. Jam 10 esuk, aku wis toto-toto. Sakwise adus lan nganggo klambi ireng kanggo takziah, aku nglencer mengalor numpak pit motor. Jarene omahe ing perumahan Bumindah nomor C10. Sakwise tekan papane kaya sing dituduhake, aku lingak-linguk amarga ora ana papan kang nuduhake perumahan Bumindah. Mula aku kepeksa takon marang sakwijining pawongan bapak-bapak kang kebeneran pinuju lungguhan ing ngarep omah momong putune. Pak, badhe nyuwun priksa, menapa saged? Pitakonku. Monggo Mas, badhe mundhut priksa menapa nggih? Menawi alamat perumahan Bumi Indah menika, menapa sampun celak saking ngriki nggih? Sakwise dipikir rada suwe, bapak-bapak mau ngandani menawa ing daerah kene ora ana perumahan sing jenenge Bumindah. Yen makam utawa pasarean Bumindah ana. Gandeng penasaran, aku banjur menyang pasarean Bumindah. Karo juru kuncine dituduhake makam C10. Ing kono ana tulisane gedhe Katarina. Tilar tahun 2020 kepungkur. Jarene juru kunci matine amarga diperjaya sakwise diperkosa. Atiku dadi deg, kaget. Mangkono mau ceritane kanca-kanca guru sing padha-padha mulang ing sekolahan SMK cedhak kampus UGM. Nalika nyritakake pengalamane marang aku.
Kanca guru mau ora ngira babar pisan yen wanita nyelewati sing saben bengi nelpon dheweke. Jebule wis kasidan jati 5 tahun kepungkur. Sidane dheweke delek-delek dhewe lan njaluk idin marang juru kunci supaya entuk ndongakake arwahe Katarina. Sesuk bengine Katarina wis ora nelpon balik marang kancane penulis sing kebetulan mulang olahraga.